Selamang saya Mas Lukma Koteng, Mas Lukma Koteng, 3 tahun 3 bulan. Saya Mas Lukma Koteng biasanya gawe video syuting, biasanya gawe konten YouTube 2,5 kali. Iki tapangane ora tau tata blas iki. Lek tono ora tau tapangane ora tau tata blas iki. Selamat malam, saya Mas Lukma Koteng, 3 tahun 6 tahun. Iki saya Mas Lukma Koteng YouTube Jawa Tengah Bowong. Iki ora tau tata blas iki tapangane. Lek tono wis megah ingu tapangan iki. Tapangane lusak iki, ora tau babala blas. Iki ora mbok iki. Biasane gak ono babala rame. Saiki tapangane lusa kabeh iki. Iki Desa Bowong iki, Bos. Iki tapangan Bowong iki. Wis elek. Ora tau naselesek blas. Iki Bowong Camak Subeng Embang. 2 tahun lalu. Iki Mas Lukma Koteng YouTube. Besok malam bedak sesok ana toprak Desa Megulung. Mas Lukma Koteng gawe syuting YouTube, gawe video YouTube. Iki Mas Lukma iki biasanya ora tau gawe YouTube blas. Iki wis jam 12 iki. Wis wong sawah-sawah wis mulai. Iki Bowong iki. Iki Bowong iki, Kak. Iki sawane Mbak Hing Bowong. Wis dadi pare iki. Wis abrak walika iki. Iki apa? Parine wis apik, wis lemu-lemu. Walah, iki ayo adami iki dilukas. Parine wis abrak, wis wali aneh iki. Iki Bowong wis abrak iki. Wis parine wis abrak kabeh. Iki Bowong
Masruk Mahkota yang gawe video syuting YouTube. Iki Jawa Tengah Bawang 3 tahun lalu.